Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, sugeng pinanggi kalian Mbak Yu Cangek Limbuk. Kula nyuwun gendeng omah suwung stasiun Blitar harus dilayani Mbak Nanda Sari. Matur suwun saking kula Edo Saputra sumber asli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Nyai Limbuk, kula badhe nyuwun gendhing caping gunung. Ngimpi podhang kuning gendhing punika kagem bakul-bakul palen sedaya saking kula keluarga Bapak Suwito ingkang kagungan dalem. Ya, ya. Mangke kula aturaken, ya. Katur dumateng Ki Srinan Jaya ingkang hanyayi jejiban wonten jagat pakliran, mugi tambah kuncara lan jaya selaminya. Kula wangi dan wayang saking jawates nyuwun gending liwung. Angka kali madiun ngawi, angka tiga lali janjine. Mohon dipunlayani saking kula Mbah Kurmen. Mbah Kurmen niku wiwit menika nek nulis mesti ngeten iki, Pak. Niki mulai taun 93. Hitung taun pira kuwi? Wis akeh taun. Wis ana 28 taun ya, Mak. Iki tetep tulisane panggah Mbah Kurmen. Ya. Coba saiki tak bacotke anak wadon Genduk Araras Absari. Nah, jumeneng ana. Seniki kula jak nyinden yoga kula. Niki adike bangun. Caca ora ngerti ya. Dadi kula gadah anak enten papan riki, dadi kula titip kalih warga ngriki sapa mak bangun panjalu. Iki adike ya, mak adike. Ning seje gowok ngoten. Bodho ndomblong. Pak Ibut ya ndomblong. Wong ngono ya, Mak. Aku ki marai konangane ki nek wis kedadian. Tapi konane nek kedadian dadi kula mulane kata sing dadi sinen anak kula ning kula mboten ngejak ae duwite entek nek dadine. Dileput dikira rebutan anake. Piye dadine bapake ngono. Ya nak, iki ngaturke tembang sing kepenak ya. Nggih. Anu, coba tembange aku ngenteni tekamu kae. Nggih. Ki mau tas campur sari kok ngendi? Saking ngancar enjinge wau ten Kali Dawir. Wis to, terusno. Mboten dijak bapak kula pun lari soe. Lah nggih kok nembe kemutan iki wau sing ngabari sinten? Aku to. Nggih. Lah aku ya ngono kuwi lho, Nduk. Dadi ora kok ra eling karo anak ki ora yo eling ngono. Meng panjang gue tak gede ke, kamu harus bisa mandiri. Amin. Dengan apa yang menjadi kemampuanmu. Gue kekutanganku. Tadi ura kok aku ngangkat sampean, gue ngangkat sinden gule o jeneng diwi. Ngono carane. Wong ngono ya, Mak. Bapak. Ora. Tadi cengkoknya kaya leku marai kaya. Nopo nate. Kowe dijak pisan wis gawe wirang urung-urung. Lah jenengan dugi ngriya nggih namung nyoh bakso, nyoh sego goreng ngoten tok pun tinggal bubuk. Ngelo panjen yo oke ayan lho, bapak iki ra oke ayan. Dadi memang sibuk banget ngono lho. Wah ngaten. Ngono. Bisa kok iso to cengkok kok oleh kemarai lho, anu. Aku ngenteni tekamu ngono lho. Ngono lho. Wen iku tak nggih. Heeh. Dadi nenono. Kok iso ora tau marahi. Ya. Yo piye omel gurukane turunanku yo dadi mesti. Aku ngenteni tekamu. Yang ngeteni mojone
lagu menika kula aturaken Mas Bangun. Tembang menika kula aturaken damel Mas Bangun. Ya. Wah, ngono ya, Pak. Pokoke ora rebutan warisane wong tuwek ngono lho. Mboten. Mboten. Ya ampun wong. Ki apa sing direbut iki lho? Wondo sakono mbane tenan kok. Kok ki apa sing direbut? Ngono. Ngono ya, Mak. Heeh. Dadi wong iki nek iso ngaturno to anak ki ngono ki lho. So anake nek gedhe iki kena-kena dhewe. Ngono, roro dhewe. Oh, jebule kae bangone kakang aku. Ngono. Iki wong kula nggih nembe gedhe WA-ne wingi. Ya kudu ngono, rukun arep dulure. Wah, angel lho nglakoni kaya aku jenenge menan. Lah ya polahe dhewe kok. Kok nangel piye? Yo, ngono iki wis ditulis lho. Nek kitab sorok lho. Heeh, ono. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Napa niku? Artine piye kan lali. Pripun lho jenengan? Sedo. Sholatku ibadahku, ngono to? Nggih. Ngono. Dharmaku, ngono. Kuwi mung kunjuk marang Gusti Kang Akarya Jagat. Becik munio Kang apik-apik utawa le becik menengo. Nggih. Mangkana yukminu billahi wa yaumil akhiri fayakul khairan alias mudha. Saya tak eling-eling. Mari aku suwira ngaji dadi niki terjemahane iki lali. Ya terus to. Kledang-kledang nyuwara iki nek dhuwur dengak nek gedhi ndingkluk nglemokke gulumburi. Nggih. Kledang-kledang ngono lho. Elen lek dhuwur ora ono. Ya wong lek dhuwur kuwi. Wis tau lucu. Kledang, kledang, kae takut pranyoto janji ne datang citra kelangelit melut wiso saupamu Ketanana Sti Hae hae Sing tregel Oh
ngene iki upama guyono panjang ora kesusu ya, Nak. Iya, Nak. Lakone wis dicicil ngarep kok. Kledang, kledang kaitaka. Ya. Kledang, kledang. Saka gladhek glinding. Saka gladhek glinding terus ngaturke mau tak tunggu. Ya, apik-apik ngono. Dadi aja terus nganyak terus digawe greng wong nak rasane nak ra penak. Iya, ya. Ya mara coba nuruti pamundhut. Ngono. Ki mau ana sing mundhut dangdut ya, Mak. Heeh. Ki arepe tak suwun anak wadon Mas Kopi Raras Kawiryan Genduk Nandasari. Ya, Mak, iya, iya. Nandasari. Nandasari. Wah, seragamnya kayak permen tadi. Ijo. Coklat. Kayak oh, biru ya. Mbak Lucy seragamnya apa nih kok? Kuning. Kuning. Warna dasar merah. Ya. Ya ayu itu wong rumula. Nok tembang akhir sebuah cerita dipundhut karo penggemar ngliwati HP-ne Mo. Nggih. Okay. Iya ngono. Ya, dadi iki ana pundhutan dangdut. Siap, Le? Yudi, sak kanca siap. Teman-teman lengkap ya? Lengkap. Pengebas, melodi, pengkibot, oke okay, lengkap. Tukang basnya gantos mo. Siapa? Oh, tukang basnya ganti. Oh oke okay, rodok rapati waras sing dhisik iki aja dijak neh. Ngono. Kang gedeng iki lho sing pengebas pungkur kae ngono. Meri jarine gering. Mboten, mboten. Oh ora. Iya. Jale cobaan kendangmu kaya apa? Nek ora gering. Kendang lu, Mak. Wong jajal kok ngono kok. Kaya lek kemarai iki lho, Mak. Jajal kendang. Bas iki dijajal rene piye coba. Iki ya ora tau lara ta sing bas iki. Ya, cok. Iya lho. Kok nenen not nulelit ngono lho. Ayo. Monggo Mas. Nenen not nulelit. Woi, iki urung tau tak cak latihan bocah iki. Nek tau tak latih mesti iso. Tereot. Jale, ji rolu gawe kowe. Kabeh melu. Tereno tak kendange. Ji rolu. Ji rolu kok ora spontan to. Tereno. Bareng bareng
nek nabu musik gak bener kok tak omongane sumbangan lho ya. Ya ya grimingan akhir sebuah cerita Mbak Nandasari. Nggih. Apa kapanan? Nggih. Kok nek ora apan oleh ning lo ya tak setrum. Mangke ge malah kelentu wong wae gladi glinding mawon mboten apal mboten. Mesti cacahe mesti mirangne bapake. Nggih Rama niki sadurunge nembang sowan wonten dalemipun sinten? Bapak Suwito. Bapak Suwito dalam rangka? Dalam rangka pernikahan ingkang putrane Bapak Suwito. Nggih niku panjenengane Mas Joko Prasetyo lan Mbak Lika Novi Ardianti. Nggih. Putra Bapak Suwito lan Ibu Mas Rikah Lika Novi Ardianti, putri Bapak Sukardi saka Tlatah Malang. Nggih. Kula dungake riyin nggih. Saya doakan semoga temanten berdua bermanis-manis selalu, bersayang-sayang selalu, bermanja-manja selalu, saling mengerti dan saling memahami. Manten niku nek sakit kados pohon tebu. Sing tak omongke mau ta? Nggih. Jenengan ngertos filosofi pohon tebu? Ya nek menurut penemumu. Pohon tebu menika kan dari ujung ngantos bonggolipun niku nek nggih manis legi. Dan legi. Nggih. Oyote mawon nggih manis. Legi kaya wong wedok. Wong wedok ki oyote ya legi. Oyote kang pundi niku? Ning beda rupane oyote tebu karo oyote wong wedok ki siji. Oh ngaten. Lek. Nggih, jadi diharapkan temanten berdua niku saged bermanis-manis selalu kados pohon tebu. Iya bener lah. Pohon tebu menika ra nggih ditanam wonten pegunungan nggih hidup. Wonten pedesaan nggih hidup. Nggih, dadi diharapkan teman-teman berdua dalam kondisi apapun dalam menjalani biduk rumah tangga niku diparingi keharmonisan selalu. Amin. Kowe jan kowe iki pinter kowe sok wis pinter lho dadi manten. Monggo sampean rung kepengin ndang rabi ya, Nok. Dereng. Kowe nek rabi takono bapak sik, iki lho jodhoku mau fotone iki kelahirane apa digoleki ya. Oh, ngaten. Akhir sebuah cerita diaturke. Langsung mawon nggih. Nadane. Paiput untuk suara waranggono rada diwene eko ben dangduti. Lelah diriku mencoba lelah diriku mencoba mempertahankan semua demi cinta. Ngata titik lah. Bahkan terkadang diri rendah, diri hina. Namun diriku tak kuasa menerima pengkhianatan cinta. So berbes mili neng. Langkah terbaik hanyalah berpisah. Mulane aja sok gampang menyakiti wanita ngene lagu. Ngono rapik ngono. Lha nggih. Biarlah cinta dan kenangan. Biarlah cinta dan kenangan terkubur bersama luka, namun tak akan ku biarkan diriku berair mata. Ah, oh, oh.
arewe tak suwiti suwite ramune. Ya nganggo ketoprakan Mas Dodok lan Mas Komet. Diantri munggah ana panggungan. Bocah bagus padha becik satekamono ngarsani biyong le pikantuk berkah pangestu panjenengan lampah kula pinarengana wilujeng mboten enten alangan setunggal punapa Rama. Oh iya iya ngantuk mboten kula ketingale ngantuk ning asline jero niku tesik gumregah. Iki nggawa kanca sapa bekakas sapa niki wonten kethek teng wingking kula menika bangsa kethek. Lah nggih. Ya iso ngomong. Lah duka niku monggo jenengan coba bangsa kethek sapa jenengmu? Lho. Wong ngene kok tindak kethek lho ya ya. Kula nggih wong to monggo. Wo tiyang nggih. Nggih no. Sing asmane Mas Komet sampeyan. Kula. Kok wis gede ya le? Nggih. Biyen jaman tak kutang-kutang ra sik cilik. Nggih. Sepisanan mlebu daerah Tulungagung Blitar. Nggih nika. Saiki wis dewasa. Nggih. Critane opo iki dadi guru le? Oh nggih, nembe magang. Guru apa? Dados guru menika Rama. Oh. Guru teng kene SD. Niki le seksine. Oh. Ora kepala sekolah. Mboten. Nate nyalonke kepala sekolah langsung di drop out. Oh. Iya. Ngajar apa le Komet? Nggih, santene. Maksudnya santene apa matematika apa bahasa Indonesia? Olahraga, Pak. Oh, olahraga. Gih. Berarti ahli olahraga. Ahli olahraga. Iso breakdance. Wah, saged. Joget iso. Saged no. Oh, iya. Coba saya jumeneng kaya ngapa? Mboten. Lho, piye to? Mboten piye to? Awake dhewe. Mboten nggih. Oh, nggih. Dereke Rama ya pemimpine iki ra aku ta le. Lah nggih, jenengan iku sebagai pimpinan punjer teng mriki niki jenengan. Lah iya. Nggih ta monggo. Sumber. Pepunden saya sing iso nyumberke saking rejeki. Lah nggih niku, kula tumut jenengan iku alhamdulillah mo. Kok alhamdulillah piye? Rejeki teng griya niku peh melimpah ruah. Griya kula wingine gedhe-gedhe sakniki pun buntu kula tembok. Angsal rezeki sumber saking panjenengan. Dadi saka omahmu gedhek dadi gedhong. Pun dados gedhong nika angsal sumber saking panjenengan. Oh. Komet apa perkembangane? Mboten enten kok. Lho kok iso? Pun kula damel judi. Wo seneng judi to sampean? Pengembangan kok. Lah, ya pengembangan kok judi iki pekat penyakit masyarakat ndak boleh nok. Ndak boleh. Heeh. Nggih mboten sida. Coba saya jumeneng karo sapa. Oh, nggih, matur nuwun. Sik, mengko dhisik mengko diaturke iki rak ana temanten ya. Nggih. Dongamu piye sampean rak guru? Nggih. Guru rak digugul lan ditiru. Niku riyin. Lho, kok riyin? Lah saiki apa anu berubah? Guru niku mun berubah. Berubah piye? Kaya awakmu iki guru. Waku tur saru. Wah, main fisik. Kok fisik piye to? Kowe ndelok apa fisikku terus lemu ngene terus ketok wagu ngono to karepmu? Sik ta, awake dhewe aja omong akeh-akeh sik. Lah nyapa? Iki nang undangan mau sempat tak delok. Delok piye? Bintang tamune iki Gareng Pacitan lho. Iki awake dhewe kliru para mumpung urung suwe lho. Apa? Nggih lho, Mah. Wau kula ngertos undangane kok tulisane Gareng ngoten pelawake niku pripun? Wah, ya ora, ya bener awakmu. Tulisane ngoten nak. Kleru leh maca kuwi tanggalane beda. Oh, tanggalane benten? Iya. Oh, mulane dimaca sing tenanan, dimake tenanan ora kowe mung mbok gebyah uyah, ora sing dicethakne sing genah. Oh, tulisane yo ngono kok. Nung ngono piye? Nyuwun sewu Rama nembe pindah mriki teng daerah mriki, sowan teng kawasan mriki, luar biasa nyuwun sewu badhe nderek tetepungan kalih sedaya masyarakat mriki. Iya.
Mangsal kira mau gih? Kulo nyuwun izin jenengan, soalnya jenengan itu punjer, pepunden. Sopo tau sing boten tepang Romo Sun dalang kondang, kulo ngefan kali piambae. Soalnya nopo, Pak Sun itu teng pundi-pundi digandrungi kali tiang-tiang ngestri. Dah, wi lo, kita mau? Ora pati saiki. Oh, mboten patas, Sob. Napa ampun rumahs pun tuwa ngoten mboten to? Ya nek rumangsa tuwane urung ning panjenis mempen, aku butuh bekerja dengan manajemen sing praktis. Oh, manajemen sing praktis ngoten nggih. Alah tenane, Mbul. Ya kok setenane, Mbul, piye to maksudmu kuwi iki lho? Lah engko tak urung mari. Wis kok e. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu gempil kamardikane nging sapa ki? Gempil kamardikane. Gempil kamardikane panjenengan nyuwun sewu kula nderek ngadeg teng mriki nderek tetepungaken nami kula nggih menika Cak Dodok kula mijil saking Bojonegoro. Mbok bilih Bapak Ibu nate dolan teng Bojonegoro dereng ngertos Pak Lurah Bojonegoro nggih menika kula nggih Bu. Rakyate nggih. Lurah to sampean? Mboten kula rakyate, Pak. Nek lurah kaya kula wah jelas desa iki bubrah. Wis karuan. Wis karuan piye? Alhamdulillah dalu punika menika wujud kabulipun nggih menika walimatul urus pernikahan ingkang dados manten nggih menika Mas Joko kalih Mbak Lika. Luar biasa sing lanang ketok ganteng sing wedok katon ayu yen cinondro kaya bintang film sinetron saking Jakarta sinten Mas sing lanang kaya Aldebaran sing wedok kaya Andin Andine Andin Inggris Mas saking Inggris sing tak dadi Andin Inggris iki nak nama ya ora dadi Inggrisna to Bu ya ora apa-apa ben ketok Inggris British teng mriki kula derek dedonga mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah saadah saomah boten ngantos pisah ngantos dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen resep pernikahan kersane boten tukaran niku setunggal harus saling pengertian aja rebutan salah apa aja rebutan bener ning kudu rebutan salah tur harus di budayakan hidup harmonis dengan istri maupun suami. Contohnya kula kalih bojo kula. Mboten nate nek kula tukaran ngoten niku. Romantis, Pak. Tiap hari istri saya kasih bunga. Saya kasih coklat. Saya nek kasih tukaran dikasih bunga. Inggih, wis romantis niku. Romantis. Saya kasih coklat kalau mau berangkat kerja saya cipok. Romantis gak tahu kula dek jenenge tukaran lho, nyuwun sewu. Niku resep. Ini gak kan ini rata resepmu is gak mandi kan gua aku jadi gak mandi piye bujuknya tak kayak bunga aku ditapuk loh kok iso ditapuk loh tak kayak bunga bunga apa kembang api loh terus tak sumet sih sen lah gak meledos sandase malah nesu omonganmu loh aku ini dongak no sing pener sing apik romantis lah kue lo apa dongomu sing penak aku mau apa dongo kok kaya yai Yoran dungo paling gak tetepungan kali masyarakat mriki. Wis kenal. Jiri sapa? Kabeh lho takono kenal. Oh, sombong arek iki. Lho ora sombong. Sombong. Nyuwun sewu sedaya masyarakat mriki para tamu undangan pun tepang kali mas niki dereng. Lho krungu jicokmu kowe. Rek sing kene dadah sing kono apal kabeh. Nyuwun sewu ingkang teng mriki pun tepang niki napa dereng? Krungu jicokmu kowe. Lah iya. Lah ya piye wong ora sing kenal kok. Lah ya. Kene sing kenal. Ora enak. Oke. Okay. Lho kok oke okay, iki? Lho mesti oke okay, aku kenalan lho. Lah ya nek ngono kan cetha ndang sing apik. Bapak Ibu kula komet. Kula kancane niki. Kancane sapa? Niki lho Mas Dedok. Kula anak buah Pak Sun. Nggih Pak Sun nggih. Andere tetunga dumateng teman-teman kekalih mugi-mugi nang mana? Duh. Nah. Urung apa-apa kok terus kon mana lho ngeten iki lho Rama. Napa nggih pantes lagi ndongakno kok ndang mana iki lho urusane apa? Iki guru lho, Met. Guru lho kowe. Ndongake sing apik nganggo dasar. Dasar. Lah kula nggih pun dasar niki. Oh. Anak niku lak putra. Putra menika hayate dalam rumah tangga. Hayat dalam pohon itu bisa menguatkan. Begitu juga dalam rumah tangga. Jika sudah hadir anak itu akan menguatkan hubungan antara suami dan istri. Ngono lho, Blok. Ra percaya lho ra percaya piye tanggoku anake 15 e tukaran ae kok lho lha kok padha mbek Paswito lha napa lha iki hobi yo omongane hobi piye kok lho teko hobi dadi nek cara temanten niku nggih enten dalile Mas Komar lho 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 dan niku lho
Dalile ngenten, Pak, niku. Dalile ngenten. Nah, yang berhubungan dengan manten. Anu, tolong Mas, sampeyan, Mas. Walah, wong iki modhek mulane to aja omong kaken, kok sok keminter, sok ngerti-ngerti yo dhewe. Wedi nek kliru. Wedi nek kliru apa nyatan yo ora iso kok. Niku wonten daline, Rama. Lah, niku. Napa kaya aku niki wis cetha, ya to. Ditimbali pasun, dereke pasun kudu iso. Nek sampe ga iso isin to. Wis matare apa-apa mung nguasai. Lah, nggih. Niku kedah dikuasai semuanya, tapi sakderenge kula ngartene kersane komet mawon dalile. Komet. Paringi dalil sing tenan. Lah. Dalil tentang pernikahan menika. Wih, becik jenengan mawon. Kula mboten tatak. Omong-omong. Ya awake dhewe melok dalang apa melok kiai jare kok dalil loh, bareng. Pak Sun sakniki pun menep lho, sakniki nyuwun sewu. Menep ya apa meneh? Tegese menep niku pun weneng, weneng ing cipta. Dadi ora gemrungsung uripe ditata tenan manajemen wis apik. Mboten kados Pak Sun rumiyin. Riyen kan gondrong, sakniki mboten. Lho. Matane. Lho, tasih gondrong to, Pak? Kok iso? Kok jeneng mboten gondrong e? Tasih. Ngono. Nah, hidup yang romantis sesama ya. Suami istri. Maksudnya, misale mawon, kita budayakan hidup romantis kayak aku mbek bojoku mulai dari dasar saja yang kecil. Ya. Panggilan. Panggilan itu bisa membuat hubungan makin erat. Misalnya jok-jok. Jok-jok piye to kok iki? Lah ngantene Joko. Romantis e piye? Lah bojone nyelok ya jok ngono. Ku yo ora romantis ki jenenge jangkar. Bojone piye to? Romantis iki contone kaya ayang beb lho. Oh. Cinta. Eh. Wow. Cin. Oh iya. Kaya aku karo bojoku wis cetha. Bojoku lek aku nek nyelok bojoku ki Umi. Umi. Nek bojoku nyelok aku, anu kearap-arapan ya? Lho iya ta, oh. Kene jek trah kok e. Oh. Lah, kono nak nyelok awakmu? Bojoku nyelok aku Abi. Celukane Abi. Arep-arepan. Oke. Anak celukane Abi ku luhur apal. Lho, rapal piye ku lu yo menguasai to Mas, kok iso gak apal piye? Kowe nak nyelok ngono wi? Iya to. Aku lagi tok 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 langsung tak celuk. Umi. Bojomu jawab. Bojoku langsung klepek-klepek karo jawab. Romantis ngono kuwi. Saking romantis aku ora tau tukaran mbek bojoku tak dari kuwi. Tapi ki resep ki men lho tenan mulane kersane dinggih Mas Joko karo Mbak Lika. Mas Joko, jenengan ngangge anu pokoke? Apa? Umi niki ya. Umi lagi mlu. Tatak asalamualaikum. Umi. Bojoku nyeluk aku ya jelas. Iya ki. Apa Abi? Abi. Abi. Cangkeme iki lho aku. Abi kok mbok cuwowo iki piye to kowe iki kok? Apa? Kuwi romantis Mas, ora enek kaya ngono kuwi. Romantis itu kata-kata yang mudah diucapkan, ning angel diterapkan. Lah bener. Lah nek kowe romantis karo bojo apa? Ora iso to terus terang. Kok iso ora iso? Arep romantis piye? Aku ijek omah-omah melu mara tuwa. Heeh. Ki aku kamarku iki ora ono lawange. Heeh. Lah nek dikeki plastik anu Orea bekas Orea. Kowe keluarga opo to kowe? Tenan lho asli lho. Iki lagi proses. Aku wis pasang keramik telu. Lho, lah. Keramik telu kok mbok sombongke wong ngene. Tapi kan nyelengi. Oh, nyelengi. Cicil-cicil, sithik-sithik tak pasang arep lawang ben ketok. Lho, lawange omahe keramikan. Keramikan. Ya padahal mau telu ki, Dok. Ngarep lawang. Dibuka ya lemah. Aku ki kene iki maratua, lah kene iki kamar sing ora ana lawange, ora ana pintune mau plastik tok iki. Iki kamarku. Oh. Cedak ngono ki. Lah terus arek karo mertuamu kenapa? Wah, lha wis bentine padu. Lho, aku iki karepku terok romantis awakmu to. Iya to. Bojoku malam pertama tak kenal lho. Piye? Jago tak dumek ngene. Iki wae sapa iki? Kowe ngono? Iya no ben kita romantis. Bojoku kan kok duh, iki lho aku ning kene kok iso nyapa lho. Bloke ora omong. Lah kene gemes krungu omonganmu kuwi. Kowe piye-piye nek mbek bojomu piye? Iki wae sapa iki? Ngono kuwi. Piye piye bojomu piye? Bojoku kan gudi ya. Heeh, piye bapakne kuwi? Iki esok. Terus bojoku piye bojomu? Bojoku jawab. Piye piye? Ana ngono. Bojoku. Terus jawab. Aku kering. Kowe apa kena telek? Aku lorong jawab. Lah aku awakmu ngono kok aku kuring kabeh rasane. Lah aku sing bojone ra piye-piye. Lah aku mbayangno aku dadi bojomu ngono lho piye. Lho ya apa? Urip pisan kok rabi karo kethek. Kethek nakur ndasmu kuwi. Lho aku kethek apa ora? Kene ra kethek kok. Yo cemosino tek. Lho, ngene.
Tera sae lokno. Iya ya cemosi no. Piye kuwi? Iki wae sapa? Aku dijawab. Jawab piye? Aku entuk cangkemku. Kuwi jawab piye? Wekmu. Ngene iki jenenge marato mungkin krungu rada banter. Lah kok iki wae sapa iki aku kan ngono. Iki wae Wanto lho Le, ngono iki. Lho, apa tetek sandal abang lho sing tindho. Walah, Wanto misanane bojoku. Lah ini bendina melak turu maratua. Ya ngono kuwi kudu sinkron to antarané mantu karo maratua ki sing apik, sing rukun. Maratua wedok. Lah terus? Maratua lanang lek aduh hari ketiga dadi ngantene gelut karo aku. Lho, geger. Geger piye? Gara-gara korek iki. Lah nyapa korek? Kono kan perokok, aku ya perokok. Heeh. Lah cacah ya kurang ajar to. Ya nyapa? Bar becek ini terus korekku dikerjain digedhekno. Iya. Lah maratua nganggu. Heeh. Lah kok sok tek kobong buah. Ngorek lho, korek gegeden. Korek sapa gedhe no iki ngono. Lah ini maratuamu. Ora sik kan rada gundul ta kek. Kek kena korek ngono lho. Botak kae korek. Iya. Maratuamu tak kira apa. Berarti pun ngertos sing pundi Mas Joko? Nggih mun ngertos to. Nyuwun sewu, Mas Joko niki luar biasa. Atase biyen Mas nom-nomane sampean ra ngerti to? Mboten. Biyen niku tukang balapan. Balap doro. Balap turun ndasmu kuwi. Balapan motor nyuwun sewu Pak Sun. Balapan motor. Nggih ta, balapan nggih ta, Pak. Kula soalipun pun anu jagong kalih Pak Suwito wau. Pembalap ta? Pembalap biyen kalih kula ndek juara siji aku juara loro. Montorku kempot aku kalah. Kompakno. Kok iso dikompakno balapan kok kompakno. Balapan kok kempot. Niki atase Pak Suwito gadah uni. Mas Joko niki nek pun mari balapane terus gadah jejodohan langsung ditanggapne wayang dalange Pak Sun Gondrong. Kok nek mboten Pak Sun mboten maram. Mboten marem, maram-maram piye kok e. Nggih. Mula menika awakmu kudu melok seneng. Ha iya iki sura beto ado karo aku. Piye? Biyen ki lak kono pembalap resmi Mas Joko. Iya, iya. Nah, aku pembalap liar. Piye kowe balap? Kancaku sak bloke kuda liar. Lho, terus perawan liar. Lho. Kowe iki opo? Kowe iki balapan. Gak balapan sing ora resmi lho to. Kowe piye? Nang jalan raya. Tahu kowe balapan. Piye to saking seringku numpak sepeda motor ijek kegowo dalam jiwaku. Iya. Ngetrek lho. Wih, wis kulino aku. Balap-balapan. Iya, jane sepedaku kan wis sepeda paling sip to. Wih, motormu mesti tril-tril. Lho, Alfa no, Yamaha. Kuwi to. Kuwi gak motor tuwek to kuwi. Biyen, jaman biyen wis sip to. Oh, ya tak. Alfa sip. Nggih, nalpot kula bedhel suarane weng teng teng. Nalpot mbok bedhel piye suarane? Teng teng teng. Dan motor nak dikas teng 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 teng. Wih, wih, direm suarane keju. Sesih, piye direm suarane piye? Keju. Lah kakek teng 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 ngono to. Teng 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 kuwi apa suarane nalpot kok direm kok keju. Walapan tau pengen. Nganter beri. Ih. Pasti kungan tak zet melayu biro 120. Waduh alpai alfa tuh 120 tak setruk kok. Weh paye tuh saya kira mbok dobeli tak dobeli songo. Teng langkah tak bayar teng anak wet tora tejel. Waduh bundas ya jelas watet tumpak ini wer lo sakti no kowe sakti aku lo kudune beset tuh kayak ngono lo mas gak wetnya cilik itu wet bayem lo cilik. Cili, Mas, ngono kuwi bayeme dhisikno. Lah urung nerak e. Kowe ngomong sing genah isin tak rungokno. Isin kok mangkat. Sesuk bayar cicilan bang. Padha. Kowe aja ngomong. Wapok kok omongan. Kula ora krungu to. Ngerti nek Mas Kumet iki pinter dalil ngerti ning dheweke ora gelem nudon-nudoke kok. Alah ngene apa kok. Kira ora apik to. Lah lah lah. Kula dangu mboten kira. Hari ini mboten. Jajal coba. Lho. Jenengan kok ngertos? Ngerti. Niki nyuwun sewu teng Bojonegoro daerah Komet. Niki pun terkenal, Pak. Angger enten bancakan mesti nyeluk niki. Bancakan nyeluk niki. Wonten masjid napa Qoriyah mesti Komet. Teng mriku niku terkenal Komet Qoriyah. Wah, pinter ra kaprah, Pak. Terkenal niki. Kuwi dijajakan to ya, Mas? Asal saged. Jajal. Kula siarke, Mas. Jenengan teng pojokan mriku, Mas. Ono dhuwur-dhuwur pager, dhuwur pager. Berpager, ya sing kono ae, kono ae. Kaya patung. Kowe cakmu kok pucet kenapa to? Wajahmu kok nek pucet kok apik, nyingkup-nyingkup kaya nyuluh kodhok. Lah nyapa to? Senyum to, senyum. Nah, kurang-kurang senyum, sing lebar. Mata genit, mata genit. Senyum manis, senyum manis. Irung merongos? Kok irung kok merongos ya? Ya ngono dicethakno. Baik, bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin supaya berbahagia. Acara yang selanjutnya yaitu kita sambut pengkori kita yang satu ini. Pengkori yang satu ini yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Terkenal kok. Sudah terkenal di mana-mana. Bene, kowe sing kori awakmu pengkorok ngono.
Lho nyapa? Pengkorik lho. Nyapa? Liyane. Kita sambut, ini dia pengkorik yang satu ini. Pengkori. Ada wis to iso ku ngono kok protes sak tuwapuk cangkemku lho, Nggo. Cangkemmu. Mane kowe? Sopo sing mane? Lah iya kok kita sambut ada siapa lagi kalau bukan Cak Komet Hasan Sadikin Bandung. Jangan tepuk tangan. Coba tepuk tangan. Titen ono anggar tepuk tangan. Kok ngremeng dhewe nyapa? Kilo madhep rene kok malah madhep sinden e. Apa tuh rene? Kowe ape tero ilmune Pak Sun kowe. Lho ketara asline. Ngono kok anak buahe kok lho nyapa kok pesung kembe aku kowe. Lho kudune kaya ngene. Oh. Lunggu. Ampun tenan, Mbah. Mboten kertas, Mbah. Ora apa-apa aku sing maca kowe sing ngertekno. Oh, lho kok ngrepot to wong ya. Lah gelem ora. Niki sing dijawuhi Pak Sun kuwe tok kok. Lho nek ra gelem aku mantuk lho. Ya timbang aku ora di apa-apa nek ora Pak Sun, Mbah, repot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek. Nyuwun sewu gedhe niki Pak Suwantene mikih. Amin. Halo. Lho, penak niki Pak Amin. Yo, lho, saya niki lho Pak Amin. Tes. Lho, apik san loro karo itu. Nesu. Nah, supaya kok oper mic terus. Nggih, nggih. Bismalam salib salipan nabarak jib. Bismalam salib salipan nabrak jib. Gak korbannya akeh. Ada penjuala sangat total sekopetil. Ada penjual songan total sekopetil. Kuwi anak kulupane barang kuwi. Kulupan sawi godong telo godong jati kasar. Kulupan godong telo godong jati kasar. Kaya kolu. Kalu ra kalu leken. Kalu ra kalu leken. Sereten kowe. Ngombe ora kala sopret Fanta aku. Ngombe aku kakula sprite Fanta aku. Sodok ini sodok kena sodok ini sodok kena sodok biasa caki ini nyabot itu lah kue kori ora cocok kabel lho kue lah aku setau ngomong tuh ngomong piye aku ini goblok duh goblok kok mbok akoni lah sing ngongkon ya bose ya duh bose ini bose dewe nyapa kue ra nurut kudune sing apik ya sekali-kali aja nurut ngomong ini ya pinter nembang ya apik kok lho lo napa tuh sing buatan iso nembang rumah apik lho ngatuk kok kowe tak lene. Arjun jalan anu pas ijuane apik. Oh nggih nggih. Misale sampean Mbak Lika. Hah? Iya ora? Iya iya. Aku Mas pembalap. Heeh. Mas sapa Mas pembalap iki? Sapa metu? Mas Joko. Lah iya. Aku Mbak Lika iki. Aku dadi wedok. Iya lho, kowe bojoku. Iya engko aku meteng. Gak gak. Monggo aku mbok teng. Ora ra metu tak elet-elet-elet. Apa kok dielet-elet? Amek bojone kok dielet-elet iki nyapa lho kok. Ora ra nak meteng kok wis. Aku Mbak Lika. Ya grimingane, Mas. Ya wis ya. Oh. Wis meteng ya, Mbak ya. Oh. Mengapa dalam wedok kok. Perjalanan cinta goblok wedok yap-yapan. Lah kowe mbek bojone dhewe ya ora masalah. Liwat ngene lho. Wong mbek bojone dhewe ra apa-apa mbok dirangkul, mbok diampung urusane ra masalah. Ah. Ting. Ah. Panjen sewu sing mboten enten asune darah iki. Lah ya kuwi panjen anak asuku. Lah lho iki anak asu. Asu ki ora elek lho, Mas. Anak asu. Oh, anak asu. Rungoku asu ae, Pak. Hah, Tang. Tekan ndi, Mas? Ber ah keminter
Baleni ya Mas ya. Ya, ah, baleni kok arep apik ngono. Rada dilose apik Mas, ora seneng banget aku. Roma mengapa dalam Roma perjalanan cinta selalu ada yang merintangi. Apa pada diriku yang hina, Mas Joko? Dika, aku kangen Mas Joko. Aku juga. Aku pengen mencium kamu. Aku tidak. Aku menginginkan dirimu, Mas Joko. Matane. Aku istrimu, Jak. Aku kok gila. Aku sesuk walah curiga karo. Curiga piye? Menang kowe ngene. Ora. Lanang tenan kene. Lah kurang-kurang dina wis kudu nyipok aku ae ya. Nek ngawi banget iki, Mang. Coba ijuan mana Mas? Nek lagune Roma sing nadane tinggi. Sing nadanya tinggi. Iya. Lah niki suwanten. Cocokan riyen ya, Mo? Hei, cocokan riyen. Oh iso, cocokan ya kena. Nggih, anu betul. Anu piye kuncine apa ngono kok anu iki lho kok sing enak. Roma sing lawas sing. Apa? Anu ki Mas ki. Kedaen ten gandengane wedok tenan apa niki? Oh iya engko. Ngoten ki. Oh. Boleh saja hidup membujang. Kalaulah hidup belum mapan, asalkan jangan suka jajan. Saya sadar. Ya para. Oh enak tenan. Mbak Lusi. Sinten? Mbak Lusi. Napa saged dang ditu? Sampean Roma. Ikui Rika. Wih. Eh kok kene Mbak Mbak Lusi pesinden multi talenta lho. Rika. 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 Rika, Roma. Apakah kamu hamil? Duh, weh, kok apakah kamu hamil iki lho? Lah Godi. Roma. Masih umbah-umbah Roma. Hei. Aku lupa belum beli Soklin. Ki Roma opo to? Lah iki ya Roma ngejak umbah-umbah. Roma ki ora tau de umbah-umbah, Roma ki laundry. Roma Irama. Roma. Iya, Ma. Apa kamu tidak ngarit? Anu arit ku tukel mah. Eta setelan mah. Dang, monggo balik sih. Rika. Roma. Kamu kenapa, Roma? Gak apa-apa. Kamu lama tidak datang, Roma. Memang aku di kamu kemana, Roma? Aku mendapatkan katanya kamu pamit. Kamu mau Daud, Roma. Tapi iya. Kenapa kamu tidak pulang-pulang? Aku dipaksa. Sehingga kamu melihat badanku semakin hitam. Aku tersiksa. Pokoknya ngasline yo ireng kok. Lah iya. Kok iso lah iya iki lho. Piye to? Cetakne iki malah piye to? Kaya-kaya yo putih ngono to. Yes, putih ngono lah. Rika. Masih ingatkah kau kepadaku? Enggak. Aku akan menyanyikan satu buah lagu supaya kamu ingat kepadaku. Roma, Roma, Rika. Lah sing kaya Roma kene. Ora cetha lho, yo. Lah wong wedok kok dicelok Roma iki lah kaya patut. Roma ditapuki to. Piye to, Mbak? Sik tak nyuwun sewu, sampean ki piye to? Sampean dadi Rika. Nyapa kok Roma sampean kene niki karo Roma kok dikonokne? Tuturane to. Haji Roma Irama itu piyayine ganteng, berwibawa, gedhi, putih. Iya. Lah iki rupane kaya wedhus kibas, Dik. Loh, matno sik to. Eh, delengen. Ya ora? Iki ra wedhus iki malah kaya sincan. Kok malah sincan nek kaya ngene iki jenenge sone. Ndang, tengape. Sik, tak sampe nunuk-nuke sindet sik. Ya, buane selak ra betang empet to, sik. Nah, iki kan lambene dodo mangan ya. Ya Allah, cangkeme dagelan kaya bekecot. Ya betul. Wong lambe nek kaya bekecot. Lah iya, lambemu piye ta sik mau? I u a b namanya ta. A b. Ya ta. Iya. Plek, lek guyu sampe kepeyep.
Umi. Anten bengi iki kan nang Umi. Umi ngeklek ya, Mi. Umi mripatnya nrocah. Nrocah ya karo udan. Nek kuwi sampe. Kuwi sing guyu ra dhuwur, Cak. Liyane yo guyu. Ayo. Napa dereng ngertos ta? Napa? Asline dodok niku nggih anu sak level sak kelas kali kula. Wow. Sekolah vokal kan kali kula. Oh iya ta. Iso ta, Mbak? Coba ditunjukkan coba. Wong pamer kuwi termasuk ra cedhong. Wes ta. Ora apa-apa. Ini kan di panggung dadi unjuk kebolehan. Mboten apa-apa mon iki. Wah, aku dikira sombong. Wah. Ora ra sombong. Jale kaya ngapa suarane dodok? Gas. Apa sih? Ya. Apa? Iki lho ndek ndek utang aku mau. A minor, Mas. Wah. Mana sayang tangan kamu? Umi. Abi. Abi kok sama? Ya, cedak itu karo suara bekecat tuh. Umi. Abi. Sampe jojo ngono to. Kok malah kok malah ngeri sampe. Lah ambe kok ngantur ning gitu. Aku yakin omong loro ki dadi tenan malah ora kok berpapa. Ya manak tok. Manak tok anake apik mesti lambene njodir anake. Cecen ngono lho Pak Iku wedi blundut. Boy ku wedi lah anakmu metu lak kaya upin ipin. Yo ora apa-apa nek ngedusi nayo karek ngopi. Ayo le adus le ngono kok. Sini sayang. Umi. Abi. Apa ora? Aja ngene tambah kae malah kaya cintung bensin. Cagemu dhewe ngono kok. Abi. Satu lagu buat kamu sayang. Iya. Aminor, Mas. Jika kau bertemu aku begini. Abi, Abi sakit batuk. Ya maaf Umi, tenggorokan saya gatel. Makanya jangan minum es, Abi. Saya enggak minum es, saya cuma minum Gramason, Umi. Berlumur tubuh dan keringat membasah bumi. Maaf ya Umi. Di penjara terkurung terhukum hanya bertemankan sepi. Aku tidak mengira karena suara api sebagus ini. Bisakah kau menyat Abi, cintaku. Abi kok kelekan kadal tapi? Apa tapi? Maaf Umi, Abi agak mengi ya. Dasar ya, aku biasanya itu mengobati orang-orang sakit batuk, asma dan lain sebagainya loh, Bi. Ya, coba rasakan obatku ya. Silakan Bi. Aku kan lulusan kedokteran tuh, Bi. Ya, jadi Umi. Ini sebelum jadi dokter dulu saya dapat jimat dari ibuku ya. Bahwasanya kalau orang sakit mengi dan batuk seperti kamu ya, bisa saya obati seperti ini. Silakan Bi. Umi. Waduh. Bu, jalo obatnya Bu. Bu, obat. Jalo, Rene. Umi, aku sembuh. Aku sembuh. Ya, toh mandi. Sembuh. Bu. Wen jalo obat ora? Halo Umi. Rumah. Kok rumah mana? Rumah, kenapa kamu datang rumah? Aku wedi. Kowe watuk ora? Gak i. Ndang jalo jere jalo obat. Gak kene kok. Lah anak menawa ngaleng go. Iki ngaleh. Aja nyempelekne babakan ngono kuwi apalagi apalagi seorang perempuan gitu. Jimat timbul. Digemboki ngono kuwi lho. Jenenge digemboki ya lho Pak Sun Perso. Dadi wong Jawa iku lho duwe jimat khusus kuwi ngalah-ngalahne wah sembarang. Kowe pengen rezekimu akeh. Kowe mlumane kono ben dilangkai Mbak Lusi ngono. Dadi lek anake iku arep budal kerja ya megawe ngono kae. Megawe ngono kae pamit, Mbok. Aku ape ning Jakarta. Iya, paham, Pak. Ndongakno ndang entuk pekerjaan. Lek wong ilaliane wong Jawa ya nggih, ndang budal lo. Biasane kowe mapan ning arep lawang ya to. Terus di timbuli mbokmu ngene, ngene sik, ngene iki. Ngene ya, Le. Kersane ilang bajang sawane. Didono saka sekolone ya bener kuwi. Kowe mlumah, Mbak Rusi. Iya, lek rogo piye, Bang? Wong rogo piye? Ini kan tak njupuk dhewe lho. Tak njupuk dhewe kuwi. Becik ora becik lho kuwi dongane restune seorang ibu. Lek bar disaram mriki terus kan mlumah terus dilangkai. Murep kowe ben ado sakalamu. Dilangkai terus diuyuhi sik ngono. Sing apik. Kok kaya WC, Pak?
Aku jane fispot. Lho ora apa-apa kowe pengen rezekimu akeh sengkolamu adoh to, Pak? Tapi tenan percaya aku. Piye? Tonggoku kebet dilangkai apik nang Kalimantan. Iya. Sing hati-hati ya, Lele. Muga-muga ora ana apa-apa. Alah, mandi nih, Pol. Oh iya to wong tuwek kok. Akhire nang kono ya blas ora ana apa-apa. Mulih ae marani lho to. Nebus. Coba Mas, kula pengen nyuwun lagu. Nggih, monggo. Stasiun Ngawi. Nah, lho, oh, stasiun Ngawi to, Pak? Nyuwun sewu nggih. Niki wahane welingan. Madiun Ngawi. Oh niku. Kleru. Terminal Madiun Ngawi. Terminal Madiun Ngawi. Oh, nggih sing stasiun Ngawi. Sing anu niki to. Nggih. Sony Jazz niku nggih. Iya. Nang terminal Madiun Ngawi. Alah alah alah. Nang terminal cekak-cekak. Iki yen aku kangene lho, jajalan nggih. Oh, ngene nggih. Tapi sakjane anu mo nyuwun pangapunten kula nderek titip salam dumateng Ibunda Bu Karmi sing nenggani niki negani Rama Sunik wau. Oh nggih. Wau nggih nyuwun lagu. Oh nggih. Nggih nyuwun lagune anu apa isine? Apa mo ya? Sing Juragan Anas niku. Iya. Aku kok wis hafal, Mat. Ah kula nggon kok kan kula dadi. Udang kuning. Tak elene lagune apa esuk awane esuk awan. Engko diaturke udang kuning. Nggih, mengke diaturne. Siap. Nang lagu ini Romo. Sampitan Mas. Kowe aja bilang. Dek, dek, aku kangen. Kangen karo sliramu. Kok gak romantis belas. Tak sawang-sawang sliramu nong sandingku, dek aku kangen, kangen karo sliramu. Bapak Ibu menikos bakdo niki badhe enten acara gulat-gulatan nggih. Pak ngomongnya pencador bisa malah kaya apa wong gulat kok apa ya ini lho wong lagunya ini lho romantis kok ya lagunya kok ngiwi-ngiwi bojone aku mir kaya happy cara ini lho caranya cekledak contoh contoh nyen aku kangen kok nyekli pupu tuh cowok pupu di tangan kok pupu bodoh gede nih kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku ngono lho Mat ngono kok angel Mat enteng sing apik enggak dulu kok nyen aku aku jan pegel kaya ro gendruwo ngono kowe iki nang kiri ora tau petuk wedokan kok ya lagi iya wedokan kok ya nyen aku kangen cek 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 tangane kangen karo sliramu ini kita deh, joki mulai, mulai, mulai agresif tak elus, elus muter, muter, muter eh, kayaknya lo semuter kok kue kayaknya muter lah kini labu tuh tuh orang ini tak warai cat ini, ini kalau sekali ini, ini buatan mbak, anu berat, perempuan itu arep kaya apa ujute walaupun bojomu gedine sak patung Arjuna apa kuih raksasa ya kuih lemen bojomu langsing umpama bojomu Allah ya remen ayu wong wedok iku ngono iku sebaliknya gitu lho kudune ngono ya Mbak iya sampean oleh kene ya kuih padha karo nemok emas ya kono oleh sampean padha karo nemok telek tanderi telek oh telek teles tuh apa kuih masih elek ning bantes lan aku telek garing apa kuih wis elek maling wah buk kuih kok lama maling store ini kuno kuno kok yuk puter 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 Mat sing agresif iya iya laki-laki itu sing agresif sewen gue kok ayo anu gari kan pita lho mbak laki-laki patek di duit kaya raiso agresif pian aku kang lho tapi lho dan gini nanti gue warna terbang aku kaku pian aku kangen kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku yen aku kangen kok gak dilunggu iki kangen karo sliramu tak elus-elus lho kok gak tenang lho piye to kowe nyapa jawabmu ngece aku kok aku timbang kowe mbok lungguhi
Wong jenenge ora mati sih gak ngono kuwi. Arepe kadane bojomu pacarmu yo. Lah kok apa ya kuat karo kono? Ya kuat ora kuat. Kebo iki ya kuat. Kuat ora kuat wong lanang kudu bertahan, kudu semboto. Arepe cilik gedhe wong lanang kudu kuat. Kuat. Wong lanang tau. Wong lanang iki anu tulang punggung keluarga kudu kuat. Ya ya tak leles, Mas. Tak wira krasa wong aku kat mau wis krasa kowe krasa piye ora bakal nyengkal basa nyengkal ki piye to kowe iki aduh kowe wong lanang kok bobok men to sampean nek 90 berapa bate Pak 90 ngebrek ki kowe pramuke semangat naikkan lagi ya diantar ki ya ayo se ayo gamelan nih Mas. Terminal Medion Ali kenanganku. Oke, pripun Pak? Kayak ini ringan sing banter, komek nembang. Oh, ngaten. Iki ben joget. Jogete dikreasi le. Oke, siap. Aja syukur ngono. Nyuwun sewu. Yen aku Kang. Nggih, oh nggih, cocok. Yo. Aku nang kono pelatih. Yen aku greng-greng yo. Yen aku Kang. Eh, kurang sesek. Kurang sesek. Heeh. Ayo, Mas. Tabu ono to, Ki. Yen aku kangen. Kangen karo iramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku yen aku kangen kangen karo iramu tak elus-elus fotomu neng dompetku opo kowe ra kroso tak sawang saben dino ora bakal ilang fotomu neng dompetku penonton ngerti sebisi aku neng burio piye to Pak langkah ono ping telu mesti tangi oh iya ya to nyapa to dadak ngene barang ki to ya Allah tangi tangi pisan tangi, tangi. Lagi pisan loro sik lali ra katok anak nyun sewu Rama piye kula pas dilangkai Mbak Lusi niku enten sing aneh apa ning kono tiba nek bocahe bocahe piye medot nih. Anak bocah cilik. Tangane loro. Dadok yen ceromoh iki. Jenengan pengertas saestu, kita lho bocah. Heeh. Iki Pak Guru, iki Pak Guru. Piye bocah? Bulan ditiru. Eh, ngawur. Lha piye? Sing ngene lho. Sik piye? Wong edek kabeh.
Pun kira mah. Deren kok munggah ngono. Mosok munggah ngono. Sik oke lagune kok. Lah ya, mumpun kok mumpun urung bayaran. Kan Widodo iki terkena wong energik ya, Mas. Ya lemune koyo banteng. Resepe napa ta, Mas? Sampeyan lemu tapi kok iso energik ngoten. Alhamdulillah kula gadah resep turun temurun dari nenek moyang. Apa kuwi? Setunggal jeruk nipis. Jeruk nipis penting. Diperes diambil airnya. Oh. Tambahi garam, ya. Brambang bawa uyah lombok diulek. Itu triknya, Mas. Langsung dimakan. Insya Allah jeber lambemu. Berarti kalau yang seperti tadi ini enggak terasa ya? Enggak terasa, enggak terasa. Enggak terasa. Oh, okay. Berarti durasinya itu kurang cepat gitu ya? Anu, speednya. Speednya itu kurang kecil. Musiknya tuh temponya terlalu lambat. Oh, terlalu terlambat. Jadi terlalu ecek ya, ini terlalu ecek ya. Berarti kurang cepat. Kalau orang makan tuh kurang nyokot. Oh, kurang nyokot. Kurang nyokot cah, berarti ditambah cepat meneka. Loh, itu tadi sudah 140 loh. Itu kenrengan. Saya ngelatih ibu-ibu tuh 185. Oh. Oke, kecepatan 185 Mas Mary, yo. Oke. Oke. Ceklimet. Oke. Anu tembangnya ganti tak banding-banding nih. Oke, siap jajak. Oh, iya. Bareng sing ral maman nggih, rale nggih. Nggih. Ayo. Sepiti siap lho ya. Wong kok ngene kok dibanding-banding nggih. Saing-saing nggih. Yo mesti kalah. Ampun, mau sombong. Ampun, ampun, boten kuat. Rasane timune kurang cepet. Yo sabar. Ya sabar. Mungkin ada kata-kata terakhir. Mati terakhir sahur. Kata-kata terakhir. Kowe aja ngono lho, Mat. Lawak-lawak liyane wis sorene kabeh. Ora, ora, aku karo iki kan guyon tok. Alah, wis ngerti malaikat padha ngerti. Kesurupan kok, kesurupan. Eh, kesurupan. Golek apa kowe iki? Heh? Kayak mie, samaan kenapa tama? Yang saya lupa cun gih, yang saya kayak nopo. Kasulupan, kasulupan. Nih sepuran. Niki wow cabang bayi ini tetap panjangnya gih rati juk, anu joket, joket. Nah tapi kewajiban mah. Aku gulai bocah sing medot mau, sing bocah medotnya. Nyapo, kita tahu di jeliling gesro. Nyapo, eh? Beten beten bang. Nyapo mbak kore ini. Guyon guyon jeneng. Kesurupan kue. Beten beten. Jaluk ditimbuli mana? Ya sini cedak tironku mbak, tapi kaya ngene keadaannya akhirnya sing ngomong jabang bayiku gak terima. Oh no, apa jabang bayimu? Ya sedulur papat limo kanker mau. Kanker. Panter. Panter. Tapi, ini ku naten pundutan-pundutan Ibu Karimawar, podang kuning. Oke, podang kuning. Tapi tetap Mbak Lucy Jumeneng podang kuning binti turuti karo geduk anu Ajijah ya bersama Mbak Lucy Umi Ajijah. Oh iya Umi Ajijah yo iki lokno lek lek wani we Umi sing ndi iki aku sapa nek gak wani lah sing ndi Mbak takoni to yo sebagai seorang laki-laki itu harus gentle kowe kok koyo ngejoki bensin ning jero ini kayak pertalet. Podang kuning ya. Ya. Maka langsung buka celuk. So awan ning ombah wis ora krasa. Luyuran anggole isik tak sayang. Ngiteri ora kerasa esok pada ganti wangi maniman yang nganti lio kang nyawa kleyak-kleyak tak sawang mecok ning lepak kekencang Cemas cewek enggak lek pencoan, kalau
ning lobo karmi sleret sleret nyanding selirane ora bakal ati kok kaki wang liyan lho mas yen si podhang andudot nate kapran man kekancangan atarin dek saka katuban sarmi ngoce dhewek golek penco musik terus digabung karo gamelan rasanya enak banget mbak. Wah luar biasa, perpaduan yang luar biasa. Yang luar biasa. Wayangan itu sampun komplit lengkap dari mulai tradisional, mulai lagu-lagu dangdut, pop semua bisa. Iya mergo mergo drembone wayang niku. Mergo drembone wayang diwadahi napa mawon saged. Drama, toprak, lodruk semua jadi satu bisa. Nggih, mulane wayang niku seni kabudayan sing napa majemuk. Iya, sing menyabu apa satu daripada yang lain disajikan dari satu di sini. Nah, luar biasa. Iya. Coba iki ana bocah wadon iki gendro Ellen. Nah, Ellen Sarah. Iki serasi lek kali widodo. Sinden sakniki kewareken campur sari. Oh iya. Nggih, nggih, nggih. Lah memang sakniki tanggapane esuk sore bengi, esuk sore bengi, bengi ngrangkep wayang dadi. Iku mumpung mo, dadose karena memang sudah kita off sudah 3 tahun. Corowong nang padha ngongso. Lah iya. Mumpung aji mumpung ora dipikir. Aku lho Mbak ya sekcine ngene iki lho. Pisan ngene sapi aku. Lah iya. Aku mau ndobel-ndobel. Tenan dhuwitmu sokeh berga. Kok ya ora ana sing nanggap Mbak dadi ya gur iki. Omonganmu itu padune ya ora enak job kok. Selamat malam Mbak. Selamat malam. Iki. Selamat malam. Wow. Aku kelihatannya hari ini anu ya lihat kamu kayak jodohku gitu loh.
Allah pede nih, wong wedok ayune kono senengane kok berdarah kok. Turumu lu miring, Mak. Wong ki menghayal ra masalah, Mas. Sopo ngerti padha rejaning jaman iki bakal dadi jodhoku tenan kaya ngerti ya, Mbak ya? Aku mau. Lah, ya ora apa-apa lah. Aku mau jenengan. Kan usul to, Mbak, menawa sampean enek kekilapan kan sopo ngerti. Boten. Menawa nang omah butuh tukang isah-isah kan kula saged. Nggih, saged tak niku. Nah, aku tembang enak tuh tembang Banyuwangi ke. Ya. Napa tembang? Ana tembang Banyuwangi tembang Idemi ke. Yen besok. Wah, anu katas gantung. Kok iso katas gantung? Yen besok. Sing enak ka katas gantung. Ya, len jajal. Ayo len jajalan. Loh, jajalan ijoan. Ijoan. Mbak Nanda mau. Iya kuwi. Kadung bisa atine sun wis riko duweni sancalo ajari kolarani. Coba ngata-ngata meneh. Dadi kuwi kowe lehmu rasakno karo Mas Dodot. Lah, kok kuat ke saya apa aja rumong suara muntek. Nah, nyanyi itu keluar dari dalam hati. Dalam hati. Alah mik pengaruh. Pengaruh. Menghayati dari ibaratnya anu iki buat media Mas Dodo iki bayang oleh pacarmu. Nah. Jadi bebas kamu pegang boleh, mbok ambung leh, mbok idoni ya oleh. Lah, mbok dol ya oleh. Karena menghayati. Wis to 500 ndra payu kok. Eh, sampean sawang aku. Banyuwangi. Nah. Umi. Oleh lah, mbok Umi nek. Kadung bisa atine senes riko duweni sunjalo aja riko larani rupane kok cara tamu kemetak. Kadung bisa atine senes percaya yang riko sana jalo aja di sio-sio merkane sak turunge ati wis tau tatu wis tau tatu. Ellen, aku gak bisa seperti ini. Ellen, kamu jangan seperti itu. Kita langsung nikah aja, Ellen. Ya, diaturke ya. Saya ana pundutan, Pak. Maka. Iki diaturke tembange sing kepenak ku ya. Iki mau tembange sing dijaluk ki kowe tau nembang stasiun Blitar nok. Dereng mo? Dereng nate nggih. Ya nek durung ki ana pundutan tak banding-bandingke diaturke. Nah. Pur. Oke, dijaluk engko diaturke sing ngaturke Mbak Nanda ki stasiun Blitar. Nggih, Mbak Nanda. Nggih. Ini nangani pambutan yang kan kathah sangat yang mereka setunggal pokok setunggal. Ya, maka. Wong kong ini